Dan inggih kunjuk pemimpinan kula panjenenganipun Bapak Indarta Nurbayu Haji atau yang lebih akrab kita kenal dengan Pak Haji ingkang sampun kepareng mengkeraken sasana palenggan tebih saking raos panundung boten ateges nggih mangsa saking kawula sak kanca namung saged ngaturaken dherekaken wilujeng kundur mugi tindak lampah panjenengan saking mriki ngantos dumugi dalem tansah manggih rahayu wilujeng wangsul dateng kanca-kanca pujangga. Mas Sangga kita kasih lagunya monggo napa niki nderek